ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki mati. Kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngelek karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Isma ya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk ngutawaton ngayal. Wis ora lumrah, ora jenengane nek dewa kok bubar mungsuh, kok mungsuhe ora ketok ya, Tru. Mungsuhe iki do mabur, musuh dhewe iki dewa-dewa, mula ngati-ati. Dewa ki nek disawang cat katon, cat ora. Dewa? Dewa iki kaya demit, dewa iki kaya jim. Nek dipandeng kayane ketok, ning nek dikedhepke engko ilang. Wah, nek ngono kudu nggawa senter. Lho ngopo? Nggo nyenteri men aja nganti ilang, nek gelut kok mungsuhe ilang ketok ya dilar menang saka ngendi? Sing penting diantepi le. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso ora kedhep suwe, aja kedhep. Ning nek kedhep engko mesti ilang. Kowe terus ketara meneh. Terus kowe kedhep ilang meneh. Oke, penitenane mataku. Iya. Men ora kedhep dadi ora ilang-ilang. Ya. Sing mraida ngati-ati ketok iki hawane rada adem-adem ngene iki. Semilir-semilir ngene iki. Ketoke nek dewane arep teko kene kok. Apa? Nek kira-kira ana swara makna nek ketok wis kuwi dewane. Jatosi ya, Jatosi. Aku Jatosi, kowe Jatosi. Gareng nanti gareng? Gareng masuk angin. Aduh. Saiki kok ana alasan e rumangsaku. Anggere muni arep nyambut gawe ndi sing masuk angin, ndi sing migren, ndi sing vertigo. Ayo mbuh ya wong bareng yo awake ringke kok. Tru? Kok kaya mambu minyak serimpi. Ha iki tandane dewa arep teko. Ki arep dewa iki ngati-ati kok. Heeh. Kok malik meneh, Tru? Mambu apa? Dupa. Dewa iki mamane dupa. Ki arep teko iki. Iki kok kaya sapi teng ya ngene, Tru. Kuwi aku ngentut. Mangan batang dengkulmu. Ambune ora omong. Nang raye iso ireng. Aja kok meng mambu nang raye iso ireng. Kurang ajar wae, Tru. Ndene iki ngono nek teko kene ditandai kok. Aja kuwatir ya. Tuntuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya nanggono magawe gelarira wang ngopo iku iki, Gong? Iki sing marahi bongkongku plendhingan ya iki. Lah ngopo? Sing ngene iki cilaka malah do dirambati cokor. Wong aku sangula lho. Ha iya. Kok ora wedi ya? Ya ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong milahi. Mas Tunomo sidam sekaring bawuna langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara Penyarian. Lho, iki sapa ngandheluk tanda tangan Pak Carik? Lho. Pak Carik sapa? Kuwi Bathara Penyarian sing arep kuwi. Wah, branyak pasemone branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya padha. Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka 4. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya.
sing arep ulun Bathara penyarian. Iki Bagong, dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa dadi karene? Lho kusik to, kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa? Wis pancen tak niati. Tak basanono malah ming damai. Rasih do gegeran percuma, ya, Tru. Ha iya. Mati tak wujuti. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya. Ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gawe syarat bapakku nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok nyembah? Anggepe apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to, dasar kepara nyata. Yen kowe mani karo Sang Hyang Bathara Guru kowe tak bondo tak krincung sik lak lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Aku ora wedi aku. Rek. Lho. Sapa, Gong? Rek. Kok rek? Penyarian lek ngundang rek ngono wae. Nek gedhe ya su ngono. Ngawur ben sisane nesu. Piye, Ndra? Kowe sisan arep gelut ya, Ndra? Piye? Radiomu piye, Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Weh, Ndra pleret. Ayo, araja ngembelo siramu gleleng pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru ngene kono adu argumen karo Bagong. Ora minggat saka arep aku tak cekel alboke ning Kawah Candra Dimuka. Bagong kene margani patimu. Maju legane ati wis ben mutar mbok men apa. Iki cetha wis kalah mutlak iki. Kalah mutlak piye? Ha piye dewane ampuh tenane. Kok ampuh? Aku diantem penyarian diis kena nggon sirah. Dheweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadahi tak saut tangane arep tak anteme. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilan iki lho. Kaya ana sing duwa ngono lho, ana betenge lho. Tak antuk itu maplek ngono ning kaya ora tekan. Waduh lah piye ya, Gong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Ha kayane kena ning ra kena e. Kayane iki mak bol kurang sekilan. Oh, ya wis. Rugi no. Ayo. Piye, Gong? Matur Bapak. Nek Bapak ra iso kai pepadang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Piye? Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Weh,
Wis perang, wis geger ora karo-karuan. Ning kocapa piye? Bareng aku areng ngantem karo Petruk iki, angger tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi raja ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ngono ora iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane aji kuwi bakal ilang nek disembah ping 3. Terus ling ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Piye, Tru? Mangkat. Oke. Nyembah ping 3, sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ayo. Ditenono lah slendriki wedan. Yakin wis tak sembah, antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Arep ngopo kowe? Piye? Arep ngopo? Ayo, Bathara Indra kalahno mati celeng aku. Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwa Nayantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping 3 terus diantem sakayange. Monggo le ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka. Kyai Bathara penyarian. Iya Kakang, mati aku Hedian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Iladal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendelikan. Ponokawan Gareng Petruk Bagong kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane ati.
panggihaning para putra dibujung Agni ingkang sak lumbung Bandung gedene. Kelurahan Semar Sigel tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mobah datan musik. Parandring mangke dhateng ingkang Agni boten ngobong Kelurahan Semar Badrana parandhe manjing angganing Kyai Ismaya. Ngatasi Ponokawan kok ngurak-arik dewa. Ora mung ngurak-arik dewa, ngurak-arik pasir kowe kulino. Ayo, kowe areng apa kowe? Aku ya Madipati, wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong, wis ngerti. Ayo kowe gelem tak boyo ning kayangan apa ora? Ora. Nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo ning kayangan. Wah, latar. Wani harau sing tak wedeni omong. Jabut nyawamu. Wah, jabut untumu. Waduh. Wah, iki kok nekat iki. Nah, ora iso jabut nyawa, iso jabut untu kok. Ya jabutan ning ora cepet-cepet lega kok. Jabut ki usah mati ora kok. Ya jabutan ra masalah ning ora dul ngono lho ngeget-geti nang ngono kuwi. Ya. Alon-alon. Dut ngono, ora apa-apa, ora kok dut ngono. Ayo kaget mesti. Hei, mesti. Weh, lada. Ora. Edian omongane omen sakarepmu. Sadurunge jabut nyawane Bagong. Tiban tangane Bagong rajur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem sing ngomong ora iso sop. Waduh! Wah! Yang Madipati kenang apa? Aduh. Wah. Waduh Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Nganti ra iso omong. Ayo, Amus, iki sapa iki kok kaya teko? Teko dengkul kita kuwi ya. Ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki mati. Kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngelek karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Ismaya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk mutawaton ngeyel. Wis ora lumrah, ora jenengane nek dewa kok bubar mungsuh Ponokawan. Ayo nyembah ping 3 ngantem dewa weteng medun. Ha. Wah, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Do ditutupi kabeh. Wah, lah ya musuh Ponokawan mesti dimatke, tamatke. Ndi ngono? Hus. Kenamu jengkolmu. Duwe ora? Duwe. Rasa ulun ora melu-melu perkara, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun ya ora edan. Mangkah
sumbar lindu bumi kuncing kumalu dokuntur katup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara milah ing Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgih lha kok dadi kaya ngono kananing para Panakawan apa pancen wis diajangi jembar karo Kakang Ismaya yen to Panakawan kudu wani kalan para Jawata nala garing Petruk Bagong kita wis gawe wirangking para Jawata nganti padha kapracondhang bali marang kayiwangane dewi-dewi yen pancen kita digdaya sak wong atuwa kita kudu kuat nadai Cis Trisula yen kita kuat nadai Cis Trisula ulun ngakoni lan ulun bakal maringi wujuding pelempertangga jiwlan Jambudippa Nirmala Panakawan Melayu kok njur ndelik. Mungsuhe sapa kok kaya kamigilan. Nek iki ora baen-baen, Pak. Nek ming dewa-dewae ora ketang ming paitan wani, paitan kendel, nyatane iso ngundurke anak-anake Bathara Guru. Ning barang sing maju Bathara Guru dhewe monggo nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge, wah blerengi. Kae jenenge Cis Trisula kuwi pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut garing Bagong tak saut tak jak mlayu. Piye Bapak kanan iki nek Bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene Pak. Menengo tak jawabe Bathara Guru. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya Purnama sasi kilar-kilar Manik Maya Kakang Ismaya wonten dawuh. Kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to? Lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala garing Petruk Bagong ki ra isi klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cis Trisula. Hah? Nek nganti kena anakku wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ingkang badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentala tenan karo anakku, mboten mentala sabab menapa. Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para Jawata wekasan para Jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimakaken Kakang Ismaya mila dinten sak mangke kula suwun Bagong badhe kula beto wonten ing kayiwangan badhe kula pejahi
Piye Nala Garing wis nehne wae Pak mangane iki. Oh aku ya mathukake wae Pak. Heeh Pak keke wae mangane meng ribet-ribeti uripmu. Saku tak modar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing eman. Aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukumen. Kakang Isma ya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuan ning alam padhak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adhiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek Bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane Garing wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora usah ora duwe bapak, ora apa-apa kowe iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak lurah dengkulmu iki karo bapak ora tresno blas kok. Wis gage aku gawanen ning kayangan. Nek bapak dibeto teng kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mung arep dicempluke nang kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cempluke kawah ya gelem. Aku ya ora melu, aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya wis ora ana gunane. Kowe melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali? Nek ora aku sing urip, sing nampa warisan sapa? Pikiran to. Lha nek aku ndek anak, peputu aku tak dum, kan iso iso dienggo pengeling-eling nek iki putune Semar ki anake Semar. Ora melu le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkato. Guru malah anakku loro Garing karo Petruk sagah makili adine. Menawi ngaten tetiga. Iya, monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembodo sampun ngantos nglepataken dhateng kula menawi kula tiga lan Kakang Ismaya. Kula kandhemi minggah wonten ing kayangan. Nala Garing ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak kula mangga Pak kula dherekaken, Pak. Ayo Bathara Guru monggo Kakang Ismaya. Aja gelem. Aku ya engko urip rung tutuk ya modar. Semar mati, Garing cemplungke kawah mati, Petruk mati. Aku mung kari marani nang omahe Garing, yu diutus Kang Garing kon njaluke sertifikat. Maranane Petruk, yu kan diutus Petruk kon njaluke sertifikat kae lemah kae di statuske aku. Sugih dadakan. Anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora duwe kanca kilang-kilong kloap-klaup. Wah ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ra melu to aku ki Kang Slupan apa ya?
bapakku mati. Gareng yo mati. Petruk yo mati. Ceniningan. Galake kopi kok yayan. Selamat tanganmu kowe. Cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku nang sowane ngersaning Siun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werkudara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Itu andasmu. Yes. Ah, sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip, Bagong? Nyotampan tak jembar iki Bagong jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Unter bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Bar bathi akeh mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin apa ora didongke kok? Apa ora bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Ning ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Oh iya. Aku ijen ndek Pakde. Pakde Togok. Napa ora tak sowani? Aku wadul Pak Dede. Adimu mati. Opo? Malah tawa HP. Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kuno opo? Cemplung ke kawar adimu Manik Maya. Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Kaya gendira kae. Wis, men, tak lapor karo Pakde Togok aku. Nek ora ngono ndak ora ndek kanca. Nek Pakde Togok ora iso mbudidaya, piye carane Bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep mbudidaya nyelametke Bapak saka cengkremane mungsuh.